Siang semuanya. Iki sayur wis 3 dina kon ngejare kon mangan. Tambuh jajale. Kayak wis 3 dina lho rek, kayak ampun kecut-kecut piye ngono. Bae nak ora ora. Nek iki sego wis 5 dina. Iki klambiku iki pas malam Senin pangan nempel ning awak urung ganti. Nek celanaku wis seminggu urung ganti iki. Kayak iya iki ya sayur telung di iki telung aku terkena semua apa ya tanya sih sego iki telung dino enek rong dino enek terus kaya ngene pangkon mangan piye perasaanmu rek tunggu selanjutnya oke.